Diundang bubar ke piye ora ngrasake apik guyuk tawon kok iki ora. Malah ditake dening nang Kali Gesing Purworejo. Abiku ya aku ameng-ameng nyawa sewengi. Kowe di guyuk tawon. Heeh. Nanti entuk ya. Tuman entuk wis entuk. Ayo jenenge hukum karma iki. Ada ndotok kotak kranyas, aduh aku ya. Tengah wengi jempol kranyas. Arep bubar mampir kuping kranyas, salah munyo aku. Ya sing jeneng tanggung jawabe wong sing iki ngono kuwi kok. Miturut ngendikane para sesepuh. Dalang mayang dikuyuk tawon ki asepe apik. Apik apa teng jrentol ya apik iki ora. Mangsamu ki ora panas kok panas e. Lemudas kuwi ora. Kok njur muring iki. Ora ngapi ruwah entuk tawon. Ora tutuk ya aku. Kok jelas kepengin iki ora. Buku moto gubar-gubar do guyon. Songet ger guyu. Tengah wengi jemplong songet ger guyu meneh. Esuk abubat kuping songet guyu meneh aku ya ngono kuwi. Gembira masa kuping kok aku. Ayo kapal meneh kesempatan bengi kuwi. Ora ngajar. Iya, wis. Ayo sak lima wis. Bola-bola kuantok. Bola-bola kuantok kuwi. Titi bali sowan meneh ana iki. Usul yo paten. Kelurahan Ponco sakit. Oh ya. Iki neruske sejarah. Dari Rosmono zaman biyen kuwi iso ngastos lagi. Bapak sulut kasih dan jati terus nimbali kata betul lagi kamasku Ki Sutomo. Nah terus bar kuwi nimbali mbuh sapa aku ora ngerti. Lah kok banjur tindak nang toyan kesaki sekolah dhewe sopan rene. Nek ngendikane panitia iki Rosmono, ayo Pak Dulu kae apa sing ngendika. Kodhok terus ndi wedane ngono.
Wis gak golek tembung ngono. Sapa ayo Mbah Dukuh kae. Kudu kau budang 12 dhewe serapoku pancen watake ngono kok. Terus mriki iki. Wani Bronto itu kok durung? Nggih wani aku ya. Bisa kamar-kamar sak gadu-gadu kula paringi pengis mawon Mbah, esuk nang Kabupaten nggih. Sendika wis tak kendal. Nganti tekan sprene ninggal awake dhewe. Ning yo kuwi sambatan. Waduh, ae iki. Aja dipodo karo liyane ngene iki. Oh, ngono to, iya. Ya ora apa-apa sing penting iki berkah-berkahe para sesepuh, para bini sepuh, para ji sepuh ing dusun Kabupaten kene. Wong nyatane ya isih dadi tresnani karo kanggo kene lha. Bronto itu saka pepucuk tekan Rubuan kok balik meneh, pucuk meneh. Terus mubeng terus. Oh, lah iya. Ya muga-muga sak badhe panjenengan meniki kabeh warga Kabupaten ajan karengan ayo main tentrem salawase. Amin. Diparingi sehat, paringi panjang umur. Apa sing dicipta dumati apa sing disetya kang tumeka tansah jinangkung nglaksane Gusti kang bodho mati. Sing padha ndak mung tani ora katal apa tanggungane sing padha nindakake usaha pokoke diparing lancar usahane. Sing padha dagang laris dagangane bagene akeh ora mung akeh piyai yo pates senajan bengi iki sing padha bakul makan kene diparingi laris. Lancar rezekine kono gawe nguripi keluarga. Lah iya padha dadi pegawe yang ndak pangkate ndak bayare. Wis domongke mong kae. Ya muga-muga wae payu nyawade koyo mengkono lan muga-muga awake sakon nggone tumandang nyambut gawe tasah garingan slamet lancar ono di papan. Amin amin amin. Iki diusul Kyai Kota Gedhe padha kene akeh banget. Kyai Lumrogo ya padha ndak rene akeh. Lek alih tekan kene wis kok sapas ora. Saka ngomahku. Nang samas ngopo? Ana lebih kaya kowe iki. Ana kene tempat pintu wae kowe. Ha iya. Sing saka Lumrogo ya ana akeh. Lumrogo padha ndak rene. Matur sembah. Matur nuwun. Lan besok sasi Oktober bakal nanake pilihan kepala desa ini. Oh, konco sari kene lha iya. Oh, larang ngomong. Ya ditungake, muga-muga aja nganti padha congkrah, aja nganti padha padudun. Senajan to beda-beda pilihane aja nganti padha regejegan sing jenenge congkrah untuk padudun utawa regejegan kuwi bakal ngedohi anggone paseduluran. Cinta suwun guyub lan rukun aja nganti padha pasulayan. Ya kudu manunggal wong iki yo pancen yo rakyat manunggal nyawiji. Ayo bareng-bareng padha milih kepala desa sing iso dipercaya wong nyatane kene yo jagone. Oh, darah ngono. Kene ono jagone to. Piye yo pancen kene. Lah yo isih muda tur yo pinter. Dari dukung muga-muga positif Jokowi iso kasebatan disepuyung kabeh warga Kabupaten lan sak jabaning Kabupaten pedukuhan liyane tasah gumolong tekate gumolong rasane iso junjung marang calon kepala desa sing asli Kabupaten kene. Sing saka Kabupaten kene. Isih nomise wah yang jeneng canom ya iki yo tanda gayane ya pancen. Beda-beda pitur mesti pinter. Nggon kuwi pamong iki nom-nom kabeh. Saka mulai Jogobaya, Ulu-ulu. Kuwi nom-nom kabeh. Ngono to. Nyatane yo desane yo maju. Nyatane bantuan-bantuan yo mengalir yo ngono kuwi. Nek golek
pemimpin itu kudu sing pinter turut terginas. Ojo mundur saka pitutur mundur saka bebaya. Kudu sing trampil sak orangane iso gawe majune desa ana lan patut ditiru patut dicontoh desa-desa liyane. Umpama duwe kepala desa nom ra waduh lurahe ayo nom karep lurah nom to ya pinter mulane desane maju. Ya muga-muga iso disengkul kabeh warga. Ora menate warga Jopaten kabeh warga ing Pondosari bisa gumolong tekade. Sebisa meneh aja nganti padha congkras ngajak beda-beda bedane. Sing tak suwun guyub lan rukun. Mengko ya ana gara-gara urusan pilihan RT tekan sering aku lek kok. Apa napa ae. Mongko jan tanggane adu titis kuwi. Metu yo do pesemutan kae nek atem. Ngono kuwi ta ayo nggo pilihan RT kan mau. Nggo beda-beda penemune terus padha congkrang. Oh, lah iya. Kuwi nunggal tritih mati donosonan parkir mobil ora oleh. Jan nang ngandingi ora oleh. Wis. Juru ya aku yang meneng bae aku sing kaya ora salah kok. Lah iki kok mau beda-beda pilihan nek kene ora. Nek kene tasah guyub lan rukun. Ayo padha taos panipun gandeng mau ora nggo-nggoan. Dasare yo dikasake lan nganggo lingkungan tur yo ora mangko nek brono itu lingkungan entek ora pas muak lingkungan jangan bedel biasa modal sing bedel ya perjulit ngage-geger terus seneng-seneng ngage utut manggung tor modal nah iya ya ora mangun lho nek iya iki ngiras pantes menyongsong hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 81. Aku tak nolak sing pas kalau swasana. Lagunya apa? Mares 45. Oke.
supaya Indonesia bebas korupsi ya rek. Adem ayem rakyatnya. Apik jare marah simpati-simpatimu yo rek. Aku seneng muni ngene iki. Yo Prastiwi Caka Dasu. Oh lho wis kok ngerti. Sing kok dasu kowe kuwi ora. Ayo nek gak ngono bares yo arek pincang. Kowe coba sikile iki purwon kok iki lho. Kowe mangun ra mangun. Tangane iki lho kaya ngene iki wong dadi Wili hormat kepriye ngono kuwi. Yo mangun bae. Wangun yo rek ae. Nek ora bakal itu yo pas dadi TNI itu pancen luah. Tak siap ya jar kaya apa? Iya. Siap, Bro. Loncat depan, Bro. Ora cenganangan kowe, Pak. Hitung mulai 1, aku tahu unsur 3, bawaan 5. Pedang jahe 12. Untalen. Kon berhitung mulai malah ngitung gorengan ae. Lah nek ora adol iki gong bakal. Ngono iki tentara wangun ngono iki. Rupamu koluwak ngono kok ya iki ora. Prantik kuno yange desa. Waduh bayamu ora. Acak kendel e, kowe nek ngono kepencet lho nek yakin kowe. Aku ngerti wae omah ngger kari luar kuburan to ngerti wae. Wadah kira ngerti ngono apa? Wis tau mesti kowe ayo. Babak iki mandene. Sak ngono kuwi. Aku nek ora ngono suwi iki kangen nek kula kok kepengin ngantemi ya. Apane sing marake mangkel pindah iki lho. Iki ndas kok batako lho jan gumun. Kuwi jeko. Rupane ora dene to nek ngono. Golek ora jamak-jamak. Nek kegablongan duit iki terus minggat karaoke, aduh. Kawade, aduh. Ayo ben ngene meri to kowe ngerti wae. Mondone ora kalok sing ta. Ning nek karo kok ketok 6 menit nek ora jijiki. Rupane lho ya ilmu bumi. Kaya apa ilmu bumi? Ilmu bumi lah ya. Iki Pulau Jawa ngene iki. Kalimantan ngene iki, Sulawesi ngene iki, Sumatera ngene iki. Sarkem ngene iki. Kayak ini ora cuy. Ora ono pulau kok sarkem iki ora. Rupane medeni. Aku nek weruh iki medeni. Aku iya tentang permanake malah kemudian. Ya kok kowe aku ngilu gila kok mikir. Ana pamurutan ana. Sindene ana 5. Okta, Intan, Dian, Deni karo Bu Prastiwi. Okta iki ya tengenku iki Okta. Rek, kowe ngerti babon kok mah kae, ngerti. Kayak lu Pranowo jadi yokal kae. Wah, bone ayu tenan iki. Tumane klawu. Yo liyo ki, yen kok cuma lagi babon, dus.
loro sisike ngoten. Apik lho rek. Amane sisike. Yaring ne. Ya ngono kok brutu kok. Gudi tur kebut-kebut. Terus plendas kaya ana tundoke nek. Jiji ora. Jenenge utal ora ono wae. Siji saras. Sing ireng jenenge manis wae ya iya. Ini manisnya apa iki aben iki bakul. Kowe kira ngerti rego babon kowe iki. Babon ku langsung ngape regane atusan juta ngono iki. Moko tak wis dinyang 15. Tewu. Iya nih aja padake ngono. Ya terus. Iya jan manis tenan. Aku kelihatan ngomong. Ini disebsane para dara-dara ya kok. Makanya terus dono mburi terus. Saudara-saudara, dara-dara ya kok iki lajeng nyokta ngono kuwi. Rasa mbok batok teh. Ya iki minggu yo kok ya ora. Arep minta saya sapa? Ayo panjenengane Ibu Prasni ya. Iki sing ngersake Kyai saka Gombong Bapak apa ya lali ya. Ya palakan. Ngono kleru meneh HP-ne engko. Aku ingin kali gesing kleru HP. Jin goseng ndi? HP sing paling gawe nyambut gawe. Nyambut gawe apa iki? Bapak Suyatno sing ngersake. Apa kutut nanggung ya. Nah ya gara-gara ku ngene iki. Sing penting nyuktune nyandak rek ayo. Monggo Bayu. Eksis Jawan ini kan ya.
Gue sih malah nih yang kali nonton ini. Malah nih jadi. Gede ya gelem, cilik ya gelem. Pokoknya gede ya masuk, cilik ya masuk. Terus tuh. Yo ora kesalah to. Tanpa kula nuwun. Iya. Ngawur wae ora. Gumpes aku ki. Dirasak-rasake. Kulo enak tenan. Piye Mas Bagong? Ya ping suarane tok. Lama itu. Lae wong bagus yen tanpa
lagu-lagu zaman saya ini ya bisa kebiaran tok. Sebabnya ya apa? Nek kripto yen kuwi kanthi mening ciptane itu ya kudu nganggo nglakoni prihatin ora mokal awet tekan saiki. Pancen bener. Wah, jadinya tenan nih. Kuntut manggulu ya. Iya. Mbak ini pasti marane jan luar biasa. Biasa di luar. Iya. Biasa di luar kepiye ora. Maris terus. Beya. Sibuk. Nanti ora tau iso melu ajeng ya. Saking sibuk. Sapa do ngejak, sapa do ngejak. Sing do ngersani iki wah jan. Sapa do tresna karo panjenengane nganti. Limang sasi kudu nyorek tanggal iki ngono. Jumari yo ngejak ya. Ayo. Ngomong makan beruput isu tekan kono. Foto bareng. Juga status. Basi luak, aduh. Komplit satu subsine, wah diurusi deh. Gulungan, miyoko campur gawe tang. Asah-asah bareng ya rek. Asing penting poin. Asing penting susah nek kae. Mungkin ini dakwaan aku paling ora dikicil. Ana-ana ki paling ora ya bener kok. Waduh. Jadwal ini yo lali mendang menika kae. Ku bagian mudun, godhong wedang. Kayak gitu nutun dalan. Megane Hakim mata kaji, keburu seketi kok. Meren dulu. Wih, aku nang ngono iki paling spesial iki. Nang kene iki aku termasuk rombongan paling kredit. Nang ngono nomor 1 wis opo. Mun aku liburan dangdutan. Waduh wis. Aku penyanyi ini melitik-melitik. Aku jalan luar desa dan nah gini aduh minangane panggutan iki wis kok mbeli dhewe manahe kok doyan Pak Juwanto oh tanggalan
rasane ora dreng kowe ngake. Oh, alah. Dreng kowe ngake. Ya. Wis dipilangane mamutane Yai Skotoyan saka Wetandalan. Kowe krungu pelatihan wingi kowe. Apa krungu pelatihan wingi? Sing latihan apa aku? Oh. Sing mulang aku kuwi ibu-ibu kae wah kowe gayeng. Mulai ngareni wah dia iki piye kowe.
muridnya ibu-ibu. Oh. Bingunannya Pak tumpake mobilku rek. Waduh. Aja mlaku-mlaku. Mumpung-mumpung ayo. Wis bungae lah sama aja. Ngomong aku rek. Iya, iya. Ibu-ibu, wah jan. Wanyu-wanyu rek, wah macet wah wis. Gawe grup. Waduh. Jadi kandi. Gaya, gaya. Wayu aku jan nyeri kandi kae. Sing gede kepethuk kok. Waduh. Sing gede kepethuk kae. Kepengen karo sing ngendi? Wis ora putih bintik. Ayo bertemu kue udah. Kau bakal. Gua ayo enggak, iso pentas iso, lho kowe. Ya. Angga sare pentas. Muridku, iya ya. Jadi aku, iya Pak. Ragame ape-ape, tuku dhewe. Iya, pancen bener ngono lho, kudu digiate kok ya. Pancen bener. Kudu ono kegiatan sing positif. Ayo bae nang mami do ngurumpi. Rasane tanggane. Pak, gawe kegiatan. Ayo. Ben muni kan. Ben kita urip desane ya kudu pancen. Nyene jane kan aku melu. Nom dhewe. Ora apa-apa kok ya. Melu tak ajari ngono. Kecer. Jare kecer kok pameran iki gambar. Wis kene cidene di teke wong mau diarep-arep. Kan sedelok. Okta karo Intan. Lagune apa? Ninggal katresnan. Oke. Ayo ngadeg.